penasaran masalah Mbok Ratu Kidul, kadang itu kan jadi penasaran itu yang Jawi. Jawi. Kan Mbok Ratu Kidul enten loro, ana sing pendapat dua. Ibu Ratu karo Nyira Kidul. Tapi lek menurut kula niku sebetulnya satu. Kabeh itu kan pun dikai kuwasa dhewe-dhewe. Lek Nyira Kidul atau Ratu Kidul ini memang dikai kuwasa neng pantai, kan niku kisahe karo anake Siliwangi. Roro Sawidi itu ya. Anake Siliwangi sing muksa istilah sing lara terus ngilang neng kidul. Akhirnya dadi penguasa pantai ngoten. Jadi seluruh memang kidul sampai pantai selatan ora enak. Tapi balik malih, kenapa lek wong Eropa kok wani? Wong Eropa duwe iman manunggal wau. Sing diarani imane Immanuel itu artinya disertai Tuhan kemanapun. Orang-orang Eropa sing pinter sing mendalami tentang kekristenan agamane niku duwe kuasa dalam hal itu. Ngoten aja. Lek wong sing muslim ya ketika nyebut Fatihah atau maca la ilaha illallah itu wis manunggal. Iku sing ya mulai para kiai lu mandi sing kuncinya yaitu manunggal tadi, kemanunggalan. Makanya ada istilah kemanunggalan abdi dan rakyat. Terus tunggal, sang yang tunggal. Jadi ilmune wong Jawa ya iku akhirnya. Lek wis tingkat manunggal wau ketika melangkah itu ada di kayak ibarat disetir tadi, ada yang nglakokne. Ada enek sing nglakokne. Dadi awake dhewe niki enek sing memperjalankan, enek sing dalane, enek sing nuntun wau. Jadi Ratu Nyira Kidul karo Nyi Blorong niku siji nggih, Pak? Nyi Blorong iki siji maneh. Siji. Dari Nyi Blorong ini kan cetakan saking iwak karo Nyi Blorong. Tapi itu semua makhluk-makhluk gaib ya. Lan makhluk-makhluk gaib ya aja disembah. Jadi teman-teman, makhluk gaib itu ya iku alamnya memang siji. Ibaratnya tanduran atau ibaratnya duwe alam dhewe. Semua alamnya ada sinunggu kayak Tulungagung di mana-mana ada, dimanapun ada kayak kembang-kembang. Cuma itu omah lah. Setiap omahnya mesti ana sing duwe sing nggone, ana sing kuwasa. Mbah reksa. Makanya lah arep buka hutan lek wong Jawa kudu diselameti pamitan. Kaya ini wong omah arep aku arep rene mlebu ndak iso aku langsung ndak bondane wong langsung kecuali lewat mburi lek sak wong dhisik mrene arep mlebu mriki wis pamitan dhisik ngono. Padane arep nyandi arep dipamiti mesti aman. Jadi kanca akhirnya jadi malah nulung. Jadi saling tolong apa jenenge kekancan. Makhluk halus itu bisa dijak konco. Tapi ora disembah sing disembah ya bangga sing gawe urip. Tapi kadang-kadang wong salah tompo. Sing disembah iku dudu. Sing disembah kayu bukan kayu sing disembah, kayu sebagai perantara, sebagai media. Kayak lek reca contohnya ya. Itu media contohnya kayak mungkin banyu iku iso tinggi kayak ngebong dupa. Itu sebagai medianya memanggil. Contohnya kalau wiritan itu gawe tasbih itu kan sebagai medianya. Jadi itulah yang jalani toleransi, saling menghargai. Caranya itu satu cara tapi banyak cara tapi satu tujuan, maka banyak jalan ke Roma. Tatanane ning di situ. Jadi ndak oleh anak sisi ini ngelokne. Oh, kuwi ngono ya ngono, omone lakum dinukum waliatim. Jadi dasarnya gitu tadi. Kiai Haji Puji balik nih Puji. Berarti kalau Mbak mencari kekayaan di Segoro Kidul itu ada dua. Kalau satu Nyira Kidul, satu Nyi Blorong. Lah sing diyakini sing ditinggal yakin apa ora ngono. Yang satu ini mencari dari Nyi Blorong dan karepe Nyi Ratu itu kalau manusia mencari kekayaan itu tidak boleh katanya yang satunya itu. Ya manusia ini memaksa itu maksudnya seperti Nyi Blorong ini diakoni Nyi Ratu gitu. Membo. Ini yang dibuat itu wujudnya Nyi Ratu Segoro Kidul tapi yang datang itu Nyi Blorong itu. Beda nih. Oh, lek bedane iku masalah bedane kan itu balik ning pribadine dhewe. Keyakinan itu balik yang kepercayaannya gimana kok orang itu keyakinannya
Nyiblorong yang Nyilogso yang pantai selatan atau ning gunung di percaya keimanannya. Tapi kalau keimanannya itu sudah manunggal itu sudah di atas sing kuasane kono karena sing kabeh ku sing gawe urip iku sing darani Gusti iku mau. Sing bagus sing ati ketika sudah manunggal itu sudah di bawah kita semua. Bantu akhirnya ngono. Bantu ngekei hikmat contohnya. Contohnya kayak Nabi Sulaiman ini ketika ndonga njaluk apa kowe? Kowe njaluk sugih. Aku minta hikmat. Ilmu hikmah. Ilmu kebijaksanaan. Ilmu hikmah. Makanya kalau cerita ini ngene, krungu cerita lek segara kidul ratune asli lek menungso ki njaluk kekayaan nyembah, lek ratune asli ndak oleh. Karepe kon nyembah karo Gusti Allah. Karepe sing Nah, karepe ratune. Mbok ratu kidul. Lah lek dadi keteret ke anak buahe, dhek enggokne nyembah aku ben sugih. Lah ini Ya memang tugasnya memang jaraki wong sing laku salah kok. Ceting kuwi sing wis tau ketemu sapa? Apa Pak Nyoto? nek kuwi cerita ya. Ceritane iki ngono kuwi. Padha karo awak dhewe lek kalau Kan sik cerita. cerita padha karo lek ngujang. Nah, ceritane ngujang padha karo cerita ngujang. Karepe juru kunci ki lek golek sugihan yang kono ki wis dijanjeni awakmu pono golek sugih anakmu mati kowe tega. Kowe wis siap ngono kok dilakoni juru kunci yo an. Lek orang siap jadi juru kunci ndak wani. Ya, nek ngono kuwi jenenge ora janjeni. Dadi Konsekuensi. menehi pengertian. Tahun Jadi ini lah. risikone ngene iki. Risikone ngene iki. Lek ngujang ngono kok Siap kok kan. Dengan konsekuensi Bukan Jel. bukan Cek, janjeni. aku tak tekok. Ah. Awakmu tau omong-omongan apa ora? karo ngujang ya. Ngene Pak, kuwi yo enek cerita ora ya. Iki ngene, mergane aku nglakoni iki ngene. Iki kethek iki siji wujud kethek yo. Gawe lek cerita lek wong biyen lek kethek lek gawe gelang putih, gawe gelangan kuwi kethek ngujang wong sing golek sugihan. Asem iki Nah, gelangku. ngono lho. Nah, ora. Gelange gawe kacu putih, kuwi gawe gelang, kuwi asline wong asli golek sugihan saka ngujang ceritane wong tuwek biyen nek wong Jawa aku melu mbah-mbahku ngono kuwi. Ning lek kethek kuwi sampe konangan uwong sampe kecekel sing golek sugihan kuwi mangi ndak kasil. Ndak kasil. Lah mergane ngene, aku karo kancaku sak ngalas, enek kethek gawe gelang yang kancaku dibedil. Lah dibedil iki nek tangane gawe ceblok. Jam mlayu tak kepung. Tak blathok nggawe parang kena sigare kene. Aku jadi capek itu nih, Pak. Wah, aku iki. Keteke seje kuwi. Kira ketek kulane ngujang kuwi. Oh, Pak. Lho, lek kethek ngono, Pak. Paham. Kethek. Soalnya ini ki nate nyambet jamlo teng hutan nih. Hutan. Aku lek mangan kethek ora kena nek bisa 15 10 lek kethek waret. Yang Gunung Wilis kono, tebang kayu, mendino ki ngono kuwi. Tapi rung tau mangan ketek ngujang. Lek ngono ki ora oleh ya. Yang Gunung Wilis sih yang kono karo tengah tahun aku yang ngalas. Songo melu perhutani karo tengah tahun tebang kayu. Yang ngalas sih mek dolanan ketek lek kiriman saka perhutani beras entek, Pak. Gedange wong diketok diimbu, engko mangan telo iki mek digodhog dilalapi lombok. Ijen ngalah-ngalah wong tirakat. Engko lek ora ngono bengi ndasak nggae sepatu slop kuwi mang terus kali golek bergul. Bergul ya. Kuwi ki cara anune kaya apa ya? Berang-berang. Brang-brang kak asune kali mangan iwak kuwi. Dia golek iwak. Oh di kapane? Ya dimasak pahatan gidak gulune. Tapi ki ngeruyok, Mas. Kuwi lek awak dhewe ndak ra ndek slop nyokot ya ombo. Iya ngermu. Kuwi kenake piye lah? Kuwi untuk kok nang kali ya, Pak. Nyempuk dungu nang aku. Ya awak dhewe nggo gepuk karo sepatu slop. Lah kapan cak gepuk langsung tidak. Koncone mesti goleki terus. Wih, wah, wancane akeh nang kali Gunung Wilis iki. Kok belum tahu ro kewan ngono. Berang-berang.
Gang brek iki, Mak. Berang-berang dididik kena. Nggih, Kena. tapi yo ketalit. Oleh. Enggen kuwi ana kuwi ucul kok bodho mlayu. Isane yo ora nyapu-nyapu Kok tasih enten daerah mriko? lek ngingu. Oh nggih. Kata budeng ya wae. Aku sing ora mangan iki wak Allah iku lho. Kuwi. Salah udah. Oh, penting. Lah iwak. Tawangan kethek. Iki Wis sawangan. baik Iki apa jele? Iki minyake kethek lho iki. Iki Mbah ngene Mbah, wong ngene iki Mbah. Iki Iya, bae lho. demit iki Mbah. nek kethek ngono wae.